Anu. Sapa kowe? Kowe kadal apa wong kowe? Kowe cangkemmu semono kadal apa wong? Wong. Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Cangkemmu gedhe banget jenengmu sapa? Kula Togo. Lho, kowe iki Togo? Nggih. Togo Catu Goro kae? Nggih. Ngopo nek kene? Derek Ratu Gusti kula. Ratu Gustimu sapa? Prabu Jaya Lengkara. Nek ngono kowe barane Jaya Lengkara. Lah nggih wong kula padha kawane. Ono cah cilik nang kene iso iki. Cah cilik apa wong tuwa? Cah cilik. Cah cilik apa wong tuwa? Cah cilik kok brengosen. Kula kei telek. Ora aku. Kowe sapa kowe? Kula bilung. Bilung. Nggih. Ujaring para sepuh, bilung kuwi kancane Togo. Kowe njaluk mati cara piye? Non. Kowe njaluk mati cara piye? Ampun Gusti, kula nyuwun kewelasan. Iki sirahmu mung cilik kayane tak ketak mesti modar. Sirahmu mung cilik kayane tak ketak mesti modar kowe. Tak tibane tanganku cuk, pecah dadi papat. Mung datek enem. Men rata. Ora sembrono, ora kucing. Kowe ngerti aku sapa? Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ora tau gojek. Boten nggih. Saiki kowe piye? Njaluk piye? Kula nyuwun gesang. Njaluk urip. Nyuwun gesang. Nek ngono sing cangkeme ombo kae? Mas kula. Masmu. Mas kula kakak. Kakak, Iya. Anu nggih. kowe arep pengen slamet. Pengen. Kena kowe bali yo. Estu napa? Iya. Sembah nuwun jinuwun kula mboten dipun ajar. Ora, aku mesake karo kowe. Nggih. Nggih ngoten mawon bareng. Gosek. Mati aku. Kowe kena lunga ning aku njaluk. Kowe kena lunga kono ning aku njaluk karo kowe. Togo kae diajar. Non, Togo kae dipolo. dipolo maksude Ditutuki. nek kula mboten purun, Sirahmu tak tutuk. nek kula purun Slamet bali. Piye? nika kakang kula mengke nek kula dibales Ora sawedi eneng aku. sampeyan mbelani kula. Mbelani kowe. Oke. Katrik upulung mangkremak ing madya. Rasa sulung. Aduh. Pling-ampleng kebanteren. Mumet kula. Wis ge mangkat lho. Nggih. Nyun pangestu. Yo sing ati-ati. Kula ajare, Gak. Maaf ya, Gak. Ya aku nek ora meni ndak lanjuti. Apa sing diperintahke Prabu Baladewa iki aku bakal modar, Gak. Nyuwun pangapura ya, Gak. Gedak.